Sami sayek-sayek kati mboten wonten ingkang ngedangaken dhateng pasuwan kula Kang Sariwati. Syukur bagyen toh kaya ngono merga kajurung sapa ing pangestu nganti kelakune kalis ing lir sambikala sawanmu ing Kadulaya Prajapanara. Mekawan Kang Srira Gendra Sakti. Injih kula Kang Mas.
piye kahananing Maespati? Keparing matur kahanan wonten ing Kabupaten Maespati kalis ing Sambikala sedaya menika pikantuk berkah saha pangestu panjenengan dalem Kangmas wonten ing Maespati ing wekdal punika sami angrembaka boten wonten ingkang ngujiwani Kangmas. Pangestu tampanono Yai. Sampun kula tampil menika dadosaken jimat. Ning ingkang kadang boten supeng ngaturaken sungkem papepi. Ndak tampa kinarya gawe bumbung jroning penggalihipun Kakang. Nang akeh para prajurit kang padha sowan. Wenggah kira Kang Sato. Pangestaken Prajurit sabda katimbalan kula Kanjeng. piye sowanmu? Sakderenge kula matur, kula ngaturaken sembah papepi. Ndak tampa gawe bumbung jroning penggalih. Duh Kanjeng Adipati, kepareng matur, duwe lepat nuwun duwe paksami. Anggen kula jagi tepis priye kadipaten menika sampun sawega enggati nyawiji dados siji Kanjeng. Kasengkraking kabeh para prajurit nganti kelakone njaga marang taplewat sing kawibahan Panaraga. Kabeh wis cetha padha manunggal nyawiji sayuk saeka kapi kabeh mituhu saka ing dawuh pangandikan. Kuwi tenan. Nek nganti liduk saka aturmu Onggolan saka kula aturaken panjenengan dalem. bagus nek kaya ngono kuwi kang ndak antu-antu kang ndak enteni najan to mung kalungguhan prajurit nanging kuwi gedhe kapitayanku tumrap Kang Slira ing perkara olah rigening tata gelar perang najan to negaring Panaraga ora mbutuhake peperangan. Kyai Dipati Ranggapati Sabda tinimbalan Kangmas Adipati. Ojo kaget. Rasaning atimu mergo kelakone kalungguhan iki pisan agung parpataning kabeh para dipati sewu negara kang padha kumpul kuwi keng tansah beda marang kabeh. Menika ingkang dados kagetipun ing manah kula tebih saking Bojonegoro katimbalan marak kapiji wonten ing Kadipaten Panaraga menika wonten pawigatosan ingkang kados pundi Kangmas Adipati kula aturi wedhar dawuh dumateng kadang panjenengan Adipati saking Bojonegoro. Dadi kaya ngono. menika leres Kangmas Diwat ketap tratap kados sinambreng gelap panjenengan paring cala wonten ing Kadipaten Maespati supados kula marak sebo sowan wonten ngersa panjenengan dalem yektosipun wonten wigatos menapa nampa ingkang kadang gadhe lepat tumrape negari wonten ing Panaraga. Aja kladuk ati juru saka ing Panama. Tumapak ing layang hidran kang temeka nganti kalungguhan iki piswanan ndak anakake kumpuling kabeh purkadang dipati sewu negara iki merga ana perkara sepisan bakal ndak jak ngrembug marang pernataning praja. Merga apa? Tetungguling sewu negara kuwi dunung ing Panaraga kalungguhaning pun Kakang. Kapindho iki mbok menawa ora ana sambung rakete marang tata negara. Iki wigati mungguh teng
kapribadenipun Kakang. Menawi kapribaden kula wau mboten magepokan kalian ngirangi trap sila, monggo kula aturi ambeberaken kemawon dhateng para kadang adipati Kang Mas. Mergo pun Kakang elingi minangkani saka aluking kawula ing kono keng padha matur yen tanggonku jumeneng ing Praja Panaraga ngobetake laku jantane paprentahan iki ora adil lan wicaksana sumrambahing marang kawula. Lah iki kahanan iki kan tak penggalihake ora prabeya, ora perkara wanguning praja ki ora ya iki. Perkara wanita. Ajeng menawi sampun sadaya para kawula sampean alok babagan kawanitan menika panci leres jalan menapa wonten bapa raja nanging dereng wonten ibu ratunipun menika panci leres. Lah iki sing tak penggalihake dimen kelakon aku nggonku ngasto panguwasa ing Praja Panaraga kuwi akil sumambang marang wanita kursi kaprameswaren teng parikudana sing lenggahi dimen kelakon ana sesembaning pawetri kapara kalenggan iki kang padha tak kumpulake saka niatipun Kakang bakal tak wene kabar nek aku bakal palakrama. Ya, berarti palakrama. Nuwun sewu Kang Mas. Ya, Lajeng kalamun panjenengan badhe palakrama sinten wanita lan putri saking pundi ing mangkenipun kula badhe wantun lan kula ing garis sagah notok korinang jambe suluripun. Nggih, leres. iya kowe piye? Leres menika. Nyelo. Piye? Yen to panjenengan badhe ngersakake salah satunggalipun wanita minangka jangkepi anggen panjenengan jejegaken pranata wonten ing Kadipaten Panaraga. Napa sedaya menika sampun wonten titikanipun? Iki wis ana. Sampun. Wis kok piye? Leres menika. Iya. Apa sekirane nek siramu mengko pinangka dadi raja panglamar ndodok korine nginang jambe suwe mengko nglungguhi kursine. Apa kabeh padha semadya? Semadya sagah. Kula nggih sumadya. Tenan. Nggih, panjenengan iku kadang kapenah sepuh. Kula minangka sing nggih pokoke nggih anut. Kula ngiring kali jenengan. Sing tak kersake kuwi wanita ora pidak pejaraan ora endang setaning pandita. Iki anak ratu. Putra ratu. Lajeng yen to panjenengan kersakake wanita menika putra ratu, lajeng ratu saking pundi? Putra Majapahit Sekar Kenongo Sekar Kenongo. Weluh Kang Mas Adipati menika nyemu dateng pun Yai menapa mekaten padha-padha kula sowan wonten ing Panaraga jalaran kula sampun dangu dados adipati wonten ing Bojonegoro nanging ngantos samenika dereng gadah garwa pramila kula badhe nuwun idi pangestu dumateng panjenengan. Lho lah kok sami-sami putra saking Majapahit Sekar Kemuni menika boten nyemu Kang Mas. Lho, sing anu padha piye ya? Padha piye? Sami putri nyemoni saking piye? Majapahit Sekar Kemuni menika. Lah kowe piye? Kok sasak kaget kowe? Kula niki nggih sing nang ajeng kandha ngoten niku jane kula niku gawane nggih gawa. Piye kandha piye? Ngaten lho Kang Mas. Kok panjenengan paring rangi beran wonten ing Maspati supados kula sowan wonten ing Panaraga. Sak tenanipun sak grenteke ati
kula jane kula nggih badhe bloko kalih sampean. Bloko. Nggih, Arep kandha perkara apa? ngeten nggih. Kula niku nggih ditangisi kalih kawula kula. Supados kula niku kedah palakrama Kang Mas. Nangisi kaulamu supayane kowe iki ndek bojo. Lah kok ora agi-agi disandai kandha karo pun Kakang. Lah jenengane pun nyemu kalih kula. Lambemu kok nyemu. Nggih. Kok nyemoni-nyemoni. Ngeten lho Kang Mas. Kula nggih badhe bloko lho nggih. Sak tenane niku ingkang kula kersakake. Badhe kula boyong kula sengkake ngaluhur wonten ing Maespati nggih mboten sanes Sekar Kenongo. Sekar Kenongo. Amin, Swan. Niki dulur kula kok do kumpul iki ajeng demo ta pripun? Entuk tinimbalane Kang Mas Adipati Kapijiono imo Ponorogo Nggih. kumpuling kabeh para kadupati sewu negara nanging dadak semu sinemu. Lho, Mongko pun Kakang uga arep ngelamar putri dalem ana ing Majapahit Sekar Kenongo. Lho, Kang Mas uga, Siadi uga. Kepiye kaya mangkene iki? Kang Mas. Sampean kepen ndek bojo. Sing sampean senengi niki putri Majapahit nggih Sekar Kenongo. Majapahit Atmaja Dalem Sang Prabu Brawijaya Sekar Kenongo. Sampean nggih Sami mawon. sampean seneng kali Sekar Kenongo. Seneng Sampean kepati. pundhut garwa. Iya. Nggih, kula nggih. Sekar Kenongo bersengkake ngaluhur wonten ing Maespati. Mateni wong. Kok mateni tiyang Iki dulur rukun ning kerukunan. Jauh saged. Lah wong sakmene kene duwe karep padha, sing dikarepno dadi siji, kepengin dadi mantune Ratu Majapahit Brawijaya, sing disenengi pengin digarwa Sekar Kenongo. Ngaten mawon. Kula sing genahke nggih. Sampeyan iki dulur sing pernah tuwa, sampeyan nggih tuwa, arepe padha. Saniki diwurungke dibatalke mawon, sampeyan nggih diwurungke mboten sida lah dadi bojone. Piye diwurungno? Batal keprasamu batal. Wurungno piye? Wong telu dibatalno nggone kepengin duwe bojo Sekar Kenongo. Kosongan dake dibatalno wong telu sing kok karepake piye? Lah, nek wong telu padha wurung, Sekar Kenongo tak peke dhewe. Cocok tambotan Saiki ini kok padha. saya dilakukan. Karep Sing sepuh ngalah, sing luwih enom ngalah, sing rada enom ngalah, dadine sing nomor loro. Lho, padha setuju? wis setuju ta ora? ya ora setuju. Ora setuju. Sing paling cilik ngalah, sing paling rada cilik ngalah. Dadi sing nomor loro dhisik ngalah kabeh iring-iring. Ngalah. Piye ta, Mas? Yai, nek kabeh geng bakal ngersake marang Sekar Kenongo. Atmaja Dalem Sang Prabu Brawijaya Majapahit. Kabeh wis tunggal arep metu jaba ora lho. Belum. Dewe
Karepanipun Kakang wis gembleng. Ibarat impi-impi trenggiling mati kepengin garwa marang Sekar Kena. Ewak dari kowe nyarwus. Semanten ugi. Kula kadang panjenengan dikepengin ngayonaken putri Majapahit Sekar Kena. Maramila panjenengan kasepuh ngalah ing papan menika. Kangos. Bobyo sampean menika ngalah kali semek. Kula kemawon ingkang garwa Sekar Kena. Kowe kabeh iso dadi bojone Sekar Kena. Totoane nyawane. Iso wani karo sampean. Oi. Ora usah sitop-sitop. Ora urung kuapik mbok pek dhewe. Stop kok sitop. Lah iya ora usah sitop-sitop. Engko ora urung mbok pek dhewe. Aja seketop. Tembung sing genah. Stop. Stop. Stop ora stop. Mas. Nek kula pikir kok mboten genah, mboten prayoga, mboten apik. Kok ngono? Lah nggih sing dikarepke iki durung kinaruan gelem ning mengke kelangan dulur. Kula ibarataken rebut balong sing tanpa isi ning ngaten iki. Umpami sampean kapan mati, kula nggih nderek getun, kelangan dulur. Durung kinaruan dadi bojone. Ora lho, tak pikir-pikir kok lagi iki kowe omong bener. Kowe teteh kowe bener kok lagi iki. Dadi kadangku pirang-pirang taun. Rene iki mergo piyambake yo duwe karep, Mas. Menawa wae sajene pepek. Iya, Ngaten mawon. Sakniki kula nggadahi paugeran lan tatanan. Sakniki wong papat padha sowan teng Majapahit, terus bareng-bareng lamar ning siji penjalukan kula. Umpami kula sing ditampa ngen kula nglamar, nggih sampean padha lenggono. Saiki mau dadi pengiringmu. Lah nek pun kang ditampa. Nek sampean mangke sing pun tampi penglamaripun pun to. Kula trima nggawa pitik jago. Saiki kabeh ora mungkin ditampa sing ditampa aku piye? Ampun dijing-dijing terus Ayo, sing ditampa aku piye sing ditampa aku? Kok dijang-dijing. Ora sadang dijing biasa mawon. Lah nek sampean ditampa nggih kabeh nglenggono ing penggalihe nek sing ditampa sing ndi mengko dadi pengiring. Kula sing ditampa kowe karo kono mikul jodang. Kula mikul jodang. Dipun madhep. Mengko nek kowe ditampa putraning Sang Prabu Brawijaya. Nggih, sampeyan tak gawani tuntunan tepu. Ngoten. Nggih, Matur anut kula. Mbok mulo kabeh iki prayoga. Nek pancen manunggal karep kaya ngono Yayi. Ayo gancangake aku sang Praja Majapahit. Ayo. Sakso
Gusti Oh, Patih. anggap rupane ireng kabeh mau aku tunggang. Majapahit pati koyo iki. Sampean Ora ono patih ta piye? Nyuwun sewu, senajana sampean rupane bagus, ageman api nek nata para kawulane jenengan gak betah. Alo lah, enang timbang kandhane. Iki perjurit markiban ngampel lho iki. Markiban iki. Iya, Markiban sapa? ngampel. Kangam. Senajana Gusti Patihku rupane ala, nanging mimpin kawula becik. Upama gak desa njaluk nekane percil-percil teko. Jendine kok percil kodhok kuwi. Ora duwe duga kowe. Kowe sapa kok kandhane aku kowe? Kowe sapa kok kandhane aku? Viral lho Mas. Ben Sampeyan demek iki tak denda entek sapiem. tak sogro nggo dhuwit. Duwe ra duwe utang urung mbok kei kok. Lho piye? Arepem dhewe. Ora sombongmu. Oh ngaten mawon kok rombongan iki wis bar karnaval kok macak karnaval. Ape demo aku? Demo ya demo kok macame kok gendera Indonesia. Kok gendera Indonesia? Merah putih, Merah ki ono merah berani, putih. suci. Sayang sithik sandale sampean cemeng. Lah nek ireng piye? Letong. Ato. Pun bali mawon, perkara kena dirembuk. Ora ngira babar pisan kowe iki sapa kok nganggan nuturi aku. Umpama sampean tak Oke, didoke. Umpama sampean tak dono, paling jenengan gadah damel aku mbok kei undangan. Piye? Kasunyatanipun perjurite sampean. Kene Kenal lagi nggawa roti sak montor. rotine mbok pangan kowe dadi sesuk nek ra buah diantem wong. Ndelok isine. Isine apa? Roti rego 10.000 buah 15 pas. Dadi mudah 5.000. 5.000. Wis dadi buah lho. Sapa? Wong hidung kok mbok Pribadi, Mas. ngono. Mlaku kaya wong kena hernia. Dinyek. Hernia sae, Mas. Awe. Sae. Wis. Mangkono. Ayo. Lho. Terus si teman di terus. Iki rombongan apa? Wong iki sapa iki bocah iki? PDI. Kene apa? Duit. Takoki. Waduh. Kan kereng. Masya Allah. Sepatune kok polisi ya, Cak? Isine bir ta isine arak. Nyuwun sewu weteng niku isine ganteng rempel jeroan. Telek barang. Meteng elek ngene. Sinten? Iya ta. Lah ngene ndek iki mbok jiwiti mbok kira lah. Lah tak kira lah tunggale nggih. Lho iki lho rombongan apa kok macake kok karnaval. Iki rombongan bandangan sewu. Kepareng kula nyuwun dalan sekedhik kangge lumawah wonten ing Majapahit. Kowe wong ndi? Hah? Lan sapa dadak? Kula tiyang saking Ponorogo. Kadipaten Ponorogo. Anjir sedya karepmu ngopo kowe bakal munggah ana Majapahit? Kekarepan kula badhe rombongan nglamar. Lamar sembok lamar Sing kula lamar putra dalem. Sekar Kenanga Putri dalem wonten ing Majapahit. Nah, tenan. Piye? Paling biyen ngelamar Sekar Kenanga kan urung ngerti iji-ijine wonge sing tak leti. Sampeyan pun ngertos Sekar Kenanga. Ya kok ora ngerti piye? Sampeyan roh tenggene Facebook Wong napa? sampean gambare cetha. Terus sampean nyembah-nyembah karo Gusti Putrine yo cetha. Facebook merajalela. Sekar Kenanga. Iya. Varius apa rupane ayu niku raine. Lah ki ambake niku bokonge tipe sisih paling keciwa mungkin. Kaya memper bojone Mas Trombol engko. Oh nggih. Wajah-wajahe. Lah niku tiyang pundi niku? Endronata. Mas Pati negaraku. Apa? Werenge cah modele. Kudu kireng kok ngene iki. Mas ora usah. Ora kang adwedene wong. Ya adukane iwak dikelumpuk sampe nggo tambul. Jangkrik wedokane wak kok ade kresek kabeh. Sing
ngakon kowe ngono. Kanca, sesuk tak gorengi neh diangkrik anjur karepmu temen kono Majapahit. Iya. Nggih. Tebih saking Kadipaten Maspati. Iya. Cedhak wonten ing Majapahit. Kula nggih badhe nglamar. Tong gentong. Kowe sapa? Omahmu ndi? Aku kancane. Mosok sampean gak kenal iki? Sopo? Tempuran basa mantune Wakidin. Lha sampean badhe menapa? Sampean apalane wong ndi? Nggih apal wong tanggane iki ambek sing duwe waduk tempuran ngene iki kok. Kowe ngroh aku sing sak tenane. Nggih Mas, sampean badhe menapa? Kancane jenengan badhe nglamar kalih Sekar Kenongo lho jenengan. Nggih Sekar Kenongo kuwi lah wong sitok, berarti 3 serangka. SCTV. Sapat Mas. Hah? Sing siji keblowok sendang kidul kono. Dicik to? Iya. Kene sak panjang iki kabeh. Sak temene iki Majapahit lagi wae dianakni panutupan. Sapa wae ora ketang kuwi naka prajana Majapahit ora diparengke munggah ana pendopo. Majapahit ditutup. Iya. Perkarane apa? Jalaran putra dalem iki ana bangku pamulangan. Di sekolahke. Iya. Sekolah napa niku? Kuliah. Kuliah iki apa? Masya S1? Allah. S2? Bisa sampean bupatine lulusan apa? Ngobrol Mas. Ya Bang Bayu. Nek ditutup tak buka. Ya ora keparengke mulo tak bacutke. Ngono temen Majapahit banyak. Malah kaya ndo mentang kowe gian dewa. Ayo. Nek ora gelem tak bacoke sekali.
Ojo kakean nangis. Dipati Ponorogo aku Limansih. Bupati saka Ponorogo, Limansih tak dadi arane. Iya. Apa sing dadi wigatimu? Sekar kono nganti kelakon aku sugih kendel bondo wandi. Mlebu ing Taman Sari Mojopahit papan durungmu. Mung amarga kepengin banget pinanggihan marang sing Dino iki bisa kelakon sliramu ketemu kawan aku. kepengin banget medharake apa to geng dadi wigati. Gemagepuan marang siramu Sekar. Kelakone kaya ngene rewangi runtang ranting aduh saking jagating Ponorogo. Dak ing Taman Sari aku iki manut. Kowe gelemo ndak rasuk kinaryo dadi garwaku ngayu. Dadi garwamu. Ketemu wae lagi sepisan iki. Nek sliramu ngandake, kepengin mundhut garwa kelawan aku. Apa kabeh mau ora bisa tak elingake? Nganti kabeh mau aku takut sajroning atiku aku turun duwe aku turun duwe rasa tresno karo
bakal makmur agi bakal makmur agi kawiban Ponorogo yen toh siramu iki kersa. Aja mesti sajroning malaikat. Ayo. Kowe ngrandang sekar kenongo. Maju dari. Adipati Bojonegoro.